Ra ngombe-ngombe. Wis, ora ngelak. Ora diwehi kok ngombe to, Lek. Nek ora tak bablaske. Yo aja bablas. Ora usah ngombe padang saiki siunge copot. Adang arek. Ayo Lek yo wis lak disusul sing keri. Dan juga hadirnya dari Avanza Musik Stasiun Tugu untuk panggilan semuanya. Ada Anis Production.
Jakarta bersama Avanza Musik. Iya, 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 iya. This